yen to panjenengan wis ngerti mara gage budhalo. Aja pati-pati bali marang negara ing kula gedhah kencana. Lamun sira ora nggawa wujuding pawongan ingkang keduga mbuka tutuping gendhoga. Priyana pamongan pancen ingkang wis digdaya sura sekti kalintang jayaning perang. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kanjeng Patipun ing abdipun paltalika basa menjang rupa. Ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki. Nok nun nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Patih talika basa. Sora tatanan pendito tuwek orang ngroh karo kahananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar para Drupadi? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Iki ora paning sinuwun Mandura. Yo dasar para nyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku? Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi catukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya lha kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma yen kowe matur kesang Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake diparingake karo kowe ning apa member kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek anakku.
sesanti dari kemarin ngerat pramudito sinapu ingkah dingan ulun narbuko biaran ing gondok kinuping langan ing bidoyo lukul meritadyo tepuk palupi marsudi teteping darmo yang rek kau taman berakan ing gondol narik runtut ing boso dungeng kuno ngomusu roso yang naraso yo karaos mulat jari rohang roso wani meruhin diri roso rumongsong rumang sandi lir jalmo ngilu koco jarwe musir nakup caing cari tuwa bejewus gemelar jening bagliran yaiku sejatin hamrik sani pagaran dinggit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrati ngawoso sehari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemandi temanda dipetang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sin rambun kaya jawab mati ngerbya dadyo padangi kutu-kutu langat togo burun konum yang burun tuyo dadyo beranan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguin jagat mitan duk mungup-mungup mungguin hang rene wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu semunu sang bang arko katun semua belak kenan kering abang ismu jenar kapar bawan nari sang bang basonto tanam tuh katun ijo ruyo-ruyo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kena melanggan danu kasir yang Prabhan Jono lenggang lenggut nganti kaya gunung makutong ego tanpa tahu sedangu selain kau dasi dan rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang warga saya dangu saya inggil katon sunar jagat pus katon melok dunging kebar papat lor kidul wetan kula sunar jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datang ana ing madani kekuwung ing praja ing amarta ya ing botono kawarso ya ing cinta kokuro ya negari ngindro prasto mobil gara satu setengah untuk kali saya hutan jam ke ketiga kronon gorong amarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran sehingga sopan tuyuk benawiti nombi mbak samudro berang langut kang tanpa pagut pegating paning alkapanto uruting cokro wolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuin peksi lawet yang sarang burung wong rugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam tuha ngerbuyung ruyo-ruyo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo praton dong demi subur pasiten mawur sadengah tinan dur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan yang ngerangsang langit linggak linggok lampain kering mijil saking sendang-sendang wening tertane ilini pinoro poro pelaminti nami waduk bendung-bendung kinario hanili sawah yang patah galaning noro kismo wakil pahala yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo sadyo tinanduran tantu kang merakapi tan dio batari siha gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi batogani renggo pulau bijo ngang rembuyuk begodongani hambiyat woi nganti kaya manglung manglung ngawit mitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyo tan kuciwo cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon yang rojo kaya pitiwin sang-sang remboko lamun siang agelar ing pangonan lamun manci serap suryo samyo mulai marang kandangi diwi-diwi dataran rojanani kandang nganggu kinancing palang labet tebi saking pindak tur jono cuti samyo sayek seko kapti akaryo lu guring nuso bongso tuwi negari ngawarto wono gungimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari rum tumurun terah tumerah sadyo dadur gurugan inggungkan langkung-langkung ngamu to tinaliti jalmo samu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing woto winoto anane amung samat sinamatan doyo dinayan
sawijining jus mapan jati ning jimbal ing ngriki ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging brasa kenegari ngamartu nalika suna lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng panca praja lah sinten wae ing asta pisaraning adil praja ngamarta perang kira camna dosa namaning sanguta dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanuta prabu Sri Darma Kusuma ya sanuta prabu Puntadewa ya Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka ya Sang Darma Joko Nalendra pepakuning dumugi kanggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara jaya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan Pepak anggenggeng masih baning para kawula para nayaka mbekambir mblabar yayah samudra datan tepi miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ngamarta ingkang sampun kepareng lenggah madaning Datuloyo ingkang agelah bergagah yayah prayit neng kewu nganti kaya lintang dina sepihan waktu tuing naga menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pamenang ya Yudipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandawastratmaja satru gagah bijaksa gedhe wok simbar jaja turta kasil ngan kasekten dinangkung bebasan dinata mendhat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila datalmu kalamun dados bebeteng tetanggulane kewu praja ngamarta jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ya Kunti Dwibatsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali Satra Bagus tanpa cacat gawa ya Tejo Pangawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling Turta kondang dadi sotaning lananging jagat lan curing bawana dasar kasinungan kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yudha nalika semanten datan kantun pisuwanipun Pragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane anudan nasib pengawak menjangan ketawang ing jawi andher mlebar sanggane pranaka samya gantung pasisiran jejel priyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso labet kadamara sibu ing alun-alun hambidak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondhoing mangsa labu bayi megar mulya jamur barate mangsa rendeng tumbake ngrangep ya jating areng mangsa ketiga data sampling mangke kawis dinarawipun nata agung ing mandura sanata prabu Baladewa gandya gurawalane garih nata ing amarta prabu Darma Kusuma mula sigra merwani pangandikan dadya kemangkono jeneng pangandika sanata ing amarta ing dereng kababaring lisan Tuan sembah niri mulun kapur bori sang merbeng rat oh
sretinon ning pasi waka beteng udyono miyang panjra sarwarukma manek noro noro wakta om ono Prabanyo kang su mirat kenyaring tejo laliwa sisiring dadet oh wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando oh.
ratune ratu utama pati patelinuwe pranayaka tiasrarjo Om Prande Neta negara Mugi ngayomono marang Broje Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisane ngumpul wayah pro jagat pati endro jolo dewaku iya yai sampun lo tampiasung pas ganipun paduka Yai Prabu ing Amarta ing manduk dateng Rakapura ing Mandura agaryo bombong raos ing manahipun ing ngroko ing Mandura saha suwanipun ing rokotan sapinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngamarta Yayi Darma Aji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu ing Mandura kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Broje Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma wah
kakangku. Aku ngaturake basa aku katuru bolo dewa kakangku. Kadangipun kakang Yayi Werkudara si adi ngabekti pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Yayi Bratasena ndak gegem dadi agi jimat ora liwat prayoga nunggon mlenggah. Yo Werkudara kaya surak kurang kepenak praptanipun kakang ning mrut sing amarta dina samengko iki. Yayi kadangipun kakang Werkudara Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Koko Prabu Mandura Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kula bundi nggon jimat paribeg dayana ning kasantosan mugi kasekake cak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu Janaka wis ora kurang prayoga pratanipun kakang ana ing mrejeng amarta iki Yayi Arjuna nun kok ora buna dan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok ora bu kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk yo nek kula sedewa Yayi nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan mboten langkung kang sekecak no anggen jengan dika lenggah kok Prabu Mandura Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing kula sing awarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying amarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu ingkang rayi nedya angraket rata manik obro ing rinangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning putra wayah tur jagat Yayi nadya nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun janji nundul puyuh namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ning kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Mandura nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan, kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng mrejing Mandura, kaecalna jiga kalawan Pekewu Durgama sangga runggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta, Yayi Dharma Aji. Matur genging panuwuning kang tanpa pepindhan, Koko Prabu ing ngemkaten. Daya-daya keparenga kula cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwonten kababarna nanging rawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa Yayi kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadhep mugi adatosna ing kawuningan bila sowanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura liripun kados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing kados mekaten Yayi mugi dadosna ing kawuningan nalika semanten ing raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarep nedya sowan dhateng negari Durawati ing pengajap nambani dhateng raos kula sawetawis dangu boten panggihan kan kadang kula ing Durawati raos ana ing tan bangkit sinuyudan kaselak lan kumacelu kula pepanggihan lan kadang kula pun Yayi Prabu Kresna ewa dene nalika ingkang raka prapta wonten negari Durawati kados menapa gawoke manah kula dene negari Durawati katingal komplang negari Durawati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula dangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Durawati wonten pun dilenggahi Yayi Prabu Kresna teko tilar kedhaton ing Dewaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pundi tindakipun kadang kula ing Durawati.
mboten wonten baban ingkang mengo onde ingkang sumindi banun kang tinumpuk lulunan ingkang buntes tumuli bingung raus yang mana ipun ingkang roko ing manduro mboten wonten ingkang gumono musik salah penting manahipun ing ngoro ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Durawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila menawi wonten lelampan ingkang tumanduk wonten praja ing Durawati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa mila yayi sawanipun ing ngoro ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndarawati sawetawis wekdal nilar projing Ndaraka monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darma Aji hendra ingkang puswita kasiliring samirana mri oh sekang kadu mawe raras renaning driya sapandurat kagiat sultan ing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndarawati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu Ndarawati menika dados ing para kadang Pandhawa upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan duka Koko Prabu Ndarawati ewadene riki lenggan sakmangke jengan dika Koko Prabu rawuh wonten ing praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndarawati nilar projing Dwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhi banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening punta sak kadang kula mboten badhe selak supados sak mangke Koko Prabu Ndarawati tumuntun kundur marang projing Dwaraka Koko Prabu Mandura lha mriku yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen imbanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten kusiripun Yai Prabu Kresna monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah
menawi mboten kinusiran dening Nata ing Durawati. Monggo dinten sak mangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar Praja. Monggo mboten wonten ing pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sur sanget panyuwunipun ing ngroko ing Mandura. Dinten sak mangke perkawisipun Praja ing Durawati anggenipun tinilar dening Nata Durawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutono. Bila sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Durawati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Durawati ing saged ngudhari reribet menika kala wau. Mila sur sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Wontena suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yai Prabu paring dawuh dhateng sanggahing para kadang Pandhawa. Supados angulari wonten pun dilenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun pirsa karo Baladewa kakangku. Yo, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa wituk sebut kereta karo rejaran Kusire Nata Durawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Durawati lan Pandhawa kuwi ora bakal bisa dipisahake. Nah, iki aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Durawati marang para Pandhawa? Werkudara, iya. Apa pun Kakang dadak ngambali aturing pun Kakang. Baleni perkara kuwi endi? Antaraning Amarta lan Durawati menikuwi loro-loroning atunggal ingkang ora iso dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Durawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadean. Saya aku tak takon. Takon apa? Kowe karo Ratu Durawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Durawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar Praja ing Durawati, aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntun, panuntuning Pandhawa, piye carane supaya Ratu Durawati iso ketemu lan tumuliku Durwana Praja ing Durawati, ora kok masrahke marang para Pandhawa. Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Durawati. Monggo jagat wis dadi paseksen yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Durawati. Apa kowe ra isin? Apa kowe ra wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Amarta akeh semene padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpah? Apa kakangne wis picak? Kusik. Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara kuwi ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Moro gage saiki. Apa tembungku kuwi ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun kakang wis limpah. Apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane mimasrahke lakon iki karo sing enom, sing gerang mengenak-enak lungguhan sila tumpang gendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Durawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang barep. Barep iki elek-elek ya ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep iki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundake barep. Malah kowe teko-teko wadul ana wong ilang, ilang yomen, mudar yomen. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora maelu marang kahananing Yai Prabu Durawati. Sing tak anggap ora maelu kahananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti yo, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora mung mengku negara ing Durawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi suwing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga, malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko bating selebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya mung Kresna kakangku.
Kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh, ya aja enak-enak, kabeh enak. Aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas. Nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teko malah lunga saka negara Ndarawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndarawati? Wah, lha kok malah kriwikan dadi kerujukan keguyon dari tangisan iki piye? Werkudara, nggih. Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndarawati nggone Linggar Praja ing Ndawaraka. Lan aku nyuwun sak biantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadean supaya ngupaya menyang didunung ing kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang barep kakangku. Tegese ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang didunung Ratu Ndarawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Ya wis ya. Iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi, Yai Prabu? Wonten timbalane ngadawu. Jumbo lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Roko ing Mandura. Ingkang sawet kula jabel masraken gak babakan Yai Prabu Ndarawati yang dipun nilar projeng Ndarawa dhateng kadang kula ing Amarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndarawa ing galo kondur wonten garing Ndarawati mesaken dhateng sangya para kawula Ndarawa ingkang sami nilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun panting slebar mboten kanten-kantenan numbuk bentus nung sangpuyang lampahing para kawula sanegaring Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ngong kurdo kuro reka kiri ronang gono magawiyo gelari rawang wang demat jeneng pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami medhangaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa. Miwah Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Dadosaken tindri madyaning pasewakan negari Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang sami gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik. Melenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jan weng ganten wadu jan wakerca kenang durung abang ida durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane ora numacan durung kerangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung wonten sawanipun brahmana ingkang sampun kladuk yuswa minggah madaning datulaya miyak kang samya semaya ndadosaken hurek kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan
toto trapsilaniro cuma kena stari rogale stani rogale pisan yang nganti koma kawe obronto yen ngandika magawe obronto mawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten Projeng Amarta Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa patrya jagat pangestu kula nadani ngroko ing mandura nembe sepisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan ngabian tulung ngersani bojai Prabu Darma Kusumo Werkudara iya iki dukunmu sowan mrene iki piye. Wah aja ngawu gawar ngawur aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau yayi tumuli katimbal ana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling prabu ingkang sowan menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan yayi Prabu kedang lenggahi berbudi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu butek banyu bening kawontenan negari Ngamarta ingkang raga ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan mingking saking pertampan pundi penemban ngilaheng awi geno mastu namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika pun begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Amarta pun punta dewa penembahan. Oh ana syukur. Sesuk nek nek arep lunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula mriku kumat-kumat. Nggih. Begawan Mandrika. Nggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Puladewa. Oh, nggih. Dipun tepangaken kula pun Wantrika. Yo, yo, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika kula nuwun sewu satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun
wolong dosa enam menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembadan waton kowe mengku suwijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu naminipun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Dewi Wara Drupadi. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Wara Drupadi menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan lairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang ngelenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapan ing bumi belah sinuwun. Perkudara iki piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku sing duwe Wara Drupadi Mbak Yu kuwi mbarep mbarep kakangku ora katon kaget atine ora katon bingung wis dirungokke wae ora samelu-melu kok ora melu-melu piye to Mbak Yu Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darma Kusuma di arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki kowe kok ora melu-melu ki piye tenimbangane kowe karo aku keluputan wis meneng wae rungokno pengantikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring ajawu menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi. Weh, iki najan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep apa kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Pradhayi Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermeso mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandingaken kalian umur kula menika inggih mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 30 gangsal. Nah, mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86. Sepalihipun kemawon mboten wonten mila. Kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 nika menawi mboten sabar menika malah esmosi mangke. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kalian kula, piyambakipun tentu mboten kesesah anggenipun ngladeni kalian kula. Upami wiwit jam 7 ngaten. Mbok menawi kedadian jam 2.
mergi kedah sabar saestu nek mboten nyampar mboten bace kelaman kangge wong tuwa kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku niku mawon nembe tingil-tingil. Heh wonten jawu mugi pendhita wa kernet to. Kula menika pendhita, pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Iya, piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula, kula ulike tenggene wong tuwa kula, wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klentu. Ping 6 nggih ana niku wasane anggap padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngonten niku ayo wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekoso nek jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Mulai nggih menika mosok nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Wo. Carane napa jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Dadi kula bingung lek komunikasi ming am. Wela, malah Werkudara. Opo? Kowe kalah lho, kalah yo men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene arimbi urang ayu. Iki nganti 6 lho pendeta tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis ben nengke wae. Ing ngongkon sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Wo. Wah, ning galake ra umum. Mosok nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piyadeke mboten. Boten sepinten nang aduh sing kon jalan-jalan dibopong. Kon nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tengene wong tuane. Sing nomor piro kuwi? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih, 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh lah ya weh. Nah ing ngangka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun sinten nyamange wonten sukara ning Benggali netepi dateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebeken. Dateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis
nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing adawu yen to panjen penemban Wantrika tresno kelawan atma kelawan garwaku Wara Drupadi dina samengko aku ora bakal awol sarta anggrundel Wara Drupadi boyongen dimen penemban darbi turun saka garwaku Wara Drupadi penemban menika saestu iya lahir batin ah alah Dimas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan naji guna kasantikan jebul sinuwun ngamarta menika netepi dhateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa Puntadewa kakaku perku dura piye rungokno percaya apa ora wah tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa ola ya wis wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika ning apa iki kok ora elek kedadeane ing atase Nalindra nyanding Prameswari monggo Prameswari ne dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala apa capane Werkudara penemban mungo kang sangka kuwi yen to penemban wis nampa pangandikaning ingsun sakbubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendinggone oh bombong raos sing manahipun ingkang abdi pun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal pasilan kula tenggo alun-alun menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa penemban Wantrika mengisahaken dawuh saya kalapatanipun ing roko tadah wadono dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring pasiwakan Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih sareng lo kata-kata matur saya punya Ibu Prabu Darmakusuma mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang ngedenge lampah enget perkawis menapa Yayi wonten pamunten kula keparang medal jawi rumiyin awit titian kula Kiai Puspa Denta supe kula cancang mangke mlawi ngamuk ketiwasan Yai Werkudara nggih teko Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa wah barep kakangku sing gedhe pangapuramu aku ora iso ngenteni sak bubaring pasewakan sebabe apa Dimas
Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godha rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk pamu. Koko Prabu, aku randamu. Kula sowan mriki iki kala wau. Supi dereng pamit sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan. Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembuk. Gone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka ulunen paring adawu. Dina samengko malah kowe tak kongkon. Yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalendraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nah ing ngaten terwaca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madhal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadang munjo dipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora wantun. Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika kula jotosi. Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan paduka menika sampun kondang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun manita wujuding brana picis nadyan. Seda paduka kasuwun dening tiyang sanes patun menika dados kamulyanipun. Tiyang sanes tertentu paduka maringaken nangung menawi pemanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep. Ing ngantosipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sedewa kula maring adawu ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa. Apa ingkang dak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih, menawi kula mekaten kula semanggaken dhateng paduka. Borong anggen paduka badhe menggarep perkawis menika, Prabu kula semanggaken.
hubar nongkang podose bengsun kundur ngedaton kulono menang dalmasinan sing hati-hati ojo kaya bocah cilik purno gati ning pananggilan sanusasa kundur ngedaton jeluk sangking dampar kencono kinapit gambaran gading kadilakan sanggian perumban jadi katinon saking mandro tindak nyusin rotolamun katinon saking mandro kaya tansah katon ubayane Ya Prabu Darmakusumo. Ayo kowe bali. Iki ora paning sinuwun Mandura. Yo dasar pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusumo wae maringake garwane minangka dadi catukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon. Sing isih kenyo lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Ki Prabu Darmakusumo. Yen kowe matur ngesang Ki Prabu Darmakusumo mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa member kowe grangan ngrusak pager ayu eblek anakku. Kang ngiraro wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone ong susu angin ngendi nggone ong Prabu Baladewa kowe kendhak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi kondo aja duntang kawan-kawan mriko gani-gani.
Doro Kudoro. Ndak sawang gonmu nungko lakune Begawan Mantriko. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Mantriko. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono. Nalika semono tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Radrupati. Nanging mangkot wangkal Mantriko. Wekasan gawe muntaping pun kakang. Tak piloro Begawan Mantriko. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatrut mantam sakti gunakake jaya kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah seminggiro. Aku sing bakal nandangi Mantriko. Yayi, Surti ting hati-hati. Minggiro trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangkirem ya, Kakang Mas. Suam yang ngambreng katika runaning kaswase ngong yane margo memalat kong ngong sediwo iya, wonten timbalan ono wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhep banyu bening kanane Guru Amarta malah mbok penggak. Lha nyuwun pamunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Ya wi. Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng. Kasantekanipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados. Kakang Mas menika setunggiling satriya ingkang sekti kalintang jayaning perang. Malih nuwun sewu. Sampun malih to kadhuwa Kakang Mas Natyan Koko Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Mantriko menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mangkono? Inggih. Kulana kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni Mantriko menika nedheng mubal. Dipun siram mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakoni iki piye? Yen kanthi mbarep kakangmu menehake Waradrupati Mbak Yuku marang Mantriko kedah mawi Kartisampeko. Kartisampeko carane piye? Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun Garuda Katimbalan Nursowan wonten negari Ngamarta. Wah, ya Stiwo. Dawuh Rama Kyai. Nantos kagiyat raos ing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Gatot, wonten timbalan. Dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe. Nanging pamanmu Bumira Tawu Sediwa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman. Gatot Kaca, wonten timbalan. Ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kalawan sira kula Pringgondani kebarengipun. Ayo rada ngado sawetara. Nyuwun mampun Kang Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sak pejagongan anak kula pun Gatot Kaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Ngamarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Kakang Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Pasrahke karo Gusti Dewa. Inggih, ngestaken dawuh Gatot Kaca. Monggo kula dhiraken. Yeah.
senajan gadut koco tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto parto maneher sakti niroi ngujaran wang wang semunggar cito oh pringgondani wonten timbalan ngerti yo namun saat temennya siro kulop orang derek sowan marang negara Ngamarta krono masih makan negara Ngamarta kuwi beneh kelaman adat ingkang wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane mriki mula siro kulop ora mangerteni yen to sak temene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura bab menika kula mboten kepengin ngawuningan ingkang langkung wigatos sak mangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati Miji dateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparengipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Wara Drupadi binoyong dening pandhita mau nggih mula aja nganti gawe geger para kawula ing ngantos Nalendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap nggih keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning gendoko mengko yen pandhita wanantrika mau tekan kene gendoko tak paringake marang pandhita tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pandhita mau utawa negara ngendi wae mbuh aku ora ngerti yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping gendoko gondelana sing kenceng ya nggih nggih ngestakaken dawuh kejaba mbok gondeli Gon mung gondelu gunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho iki. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping gendhaga. Nut-nut mistaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping gendhaga, aku njaluk kelawan sira kulup kakeren jembaran rupaing pertampan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra, takeren sarta ukuran jembar rupaing negara. Ingkang uswani utusan karo pendhita Begawan Wantrika mau mriki mistaken dawuh yen wis ketok jembar ranorane negara mau bakal tak byuki batang sayuta nut-nut mistaken dawuh gage manjing kula mriki mistaken dawuh nyuwun pangestu paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik mriki matur sembah sewu nuwun paman ora gil Nyari wang sit pindo kumbang pindo kumbang hang ajaping tawang susuh angin susuh angin ngendinggone oh Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku ragil Pandhawa satru ing bumi Ratawu Raden Sediwa oh panjenengan Raden Sediwa yo pancen kaya mengkono mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbo kan ngendikanipun siun Prabu Darma Kusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh kramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiyasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng boko setunggal kula aturi ngebyuki batang sayuta kula mboten badhe mundur Raden yo aku percaya marang kasudibyanmu aku percaya marang kasantikanmu inggih ning cukup semene wae dicupet nggone padha mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit inggih keparengipun Wantrika wonten timbalan aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi tumuli tak panake ana ing jroning gendhaga
lan ngerti yo gendogo iki isine kakang mbok Ayu Wara Drupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang regnaning babono. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dateng tata krami miwahi unggah-ungguh. Nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos ing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula Kang Sangga kuwi gage. Gendaka iki gawanan bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Manaku ingkang nyunake pangapura. Pokoke Prabu Manduranggeri wis mula sara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendhoga ing ngisi Gusti Ayu Wara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden ya Wantrika aja kaya bocah cilik mangkat dina iki nuni nggih kesmaken. Sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kurdha kura rek kiri-kiri para nanggana magawe gelar sarawu paduka kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun Yayi Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan kenging menapa katingal rengo pasuryan paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngertiyo jroning pasewakan iki mau ngrembug mindraning Koko Prabu Indrawati nggone nilar projing Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntres bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babakan Koko Prabu Indrawati nggone mindran kelawan para Pandhawa durung rampung gone padha ngrembug babak anglayoni jujul anusunturake dening Begawan Wantrika bakal pinardawa turun temuruning sang Begawan Wantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi. Yayi
gandeng pun kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya. Pun kakang ora seneng nyumurupi kesusaning wong liya. Uripe Punta Dewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya. Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusaning Begawan Mantrika. Aku ingin dadi tok sumbering kesengsaraning uriping Begawan Mantrika. Mongko Mantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Punta Dewa bisa gawe kabagyaning sewijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking kluputaning Punta Dewa. Mula yayi gandeng si adhi kuwi garwa. Si adhi kuwi pawestri. Si adhi kuwi bojo tumraping Punta Dewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawing guru laki. Ora nate badal marang dawing guru laki mula Kang Sangka kuwi. Yayi manuto lawan pun Kakang Dina samengko si adhi bakal ndak paringake marang Begawan Mantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Punta Dewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Mantrika Yayi Dewi Wara Drupadi. Suwun sesembahan kula. Ayoman kula wonten ing madya padha prapting delar. Gusti ning manah namung badhe tansah nyendikani dhateng dawuh pangandika paduka. Jernyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika paduka ingkang paring panggesangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nanduwa dhateng kemarang paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugia keparenga amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun mboten kirang-kirang ginipun ladi dhateng paduka Sang Nata ing pangajep. Sageta pikantuk pangalem bana saha sageta tansah ngrembakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggali paduka. Ewadene sak mangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadibineset manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa paduka nanging kados pundi anggene kula badhe nglampahi. Jernyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Mantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Mantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Wara Drupadi. Apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu ndhing dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awel maringake kowe bakal tetel kana lindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Mantrika, terus rasa kamanungsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak pitung-pitung kanane Pandhawa telakone tumpuk mati mbun-timbun merga saka pokal gawene. Kadangku Werdaya kuwi Kakang Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mapan ana ing Taman Kedhaton negara Ngawarta. Aku ingkang bakal goleki Kakang Prabu Ndarawati. Oh, God.
sedherek ingkang Puspita Kasiring Samirana mrih Sekar Kadung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Jagat mengistu kura wayah betul jagat nyun mawunten bapak panban persasat kadidin lumampeng wanci peteng ke papak obor sosro biar padang rauh sing manaipun ingkang putra pun diwa sekti anggen kula ngerantu dateng rauh paduka panban wonten garing pulung gedah kencana mriki bapak panban kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka badhyamboyong dateng memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iwon ten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to ratu ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah sewantah persasat dewa ingkang ijo wantah ketitik mitutut ujaring para kawula padha nyebutake aja ta kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugeng nata ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyaning wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa paduka perban paring dawuh ing mekaten ya merga nalika semono aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuwamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu penemban gendhoke ingkang dak tok asta iki isine Wara Drupadi bakal dak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe pepinginan kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lungkir sabab Wara Drupadi iki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggahmu ning negara ing pulo gedah kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu Nalendra Mekmarta tama manggiat kurda manggiat kurdha kota kaping irika sang pinarwasa oh dalah ya jagat dewa bathara jagat pangestu kula waduh penemban nyata maduka menika tiyang sepuh kula saestu kula pantes paduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000
Tondo bekti ini pun ingkang putra datang paduka bopo penemban nantepi tetembungan anak olah bopo keparada paduka sampun sagam boyong datang pun moro dropati wong terngajikan ipun ingkang putra pun diwa sekti tumuli samangnya kalau nyadong tiwalan pun paduka bopo penemban wantriko kados pun diamrih samangnya kalau kesempatan amengku garwo ingkipun pun moro dropati penemban anak merabu gandeng moro dropati mapan neng jroning gendoko apa ora luwe prayoga lamun gendoko iki dibuka luwe dhisik menawa telu mekaten dawuh paduka penemban kok namung sendika ndederek ayo ngger sira ingkang bakal mengku woro dropati moro gendoko iki bukaan luwe dhisik nok-nok ngestaken dawuh paduka penemban wantrika Soko pamrayogaku moro gage sira kulup ingkang buka wujuding gendoko merga sira anakku ingkang bakal mengku ora dropati nyuwun berkah pangestu paduka penemban gendoko badhe kula bikak tumuntun sak mangke menawi lebetipun wonten woro dropati badhe kula pondhong anjing telenging daton sak karepmu nggih sak karepmu purba wasana astaning anakku dewa sekti nggih sampun wonten las lho kok jengan di anak prabu maring dawuh mengkono ing ngatasipun amung gendoko wujud saking tembaga kados mekaten lah kok dipun bikak mboten kenging penemban lho apa sira anak prabu ora keduga mbuka tutuping gendoko nyatanipun sampun kula ketok karosan kula sampun mboten kirang-kirang yen kula ngetok karosan parandene tutuping gendoko menika ebah kemawon mboten dalah lah kok mejanani timen ing ngatasé tutup gendoko ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka menapa penemban badhe nyobi buka nggih yen mancen dadi lilaing anak Prabu Dewa Sekti mrono coba nganggo kekuatan batinku gendoko iki bakal tak buka kula semanggaken paduka bapa penemban pantrika iya nggih dadi ora kuat buka tutuping gendoko kowe lah dalah. Nun sewu, menika isinipun para Drupadi saestu menapa mboten merban? Nek upama goroh aku ya goroh wong Amarta. Kok sajak mejanani timen sujana ra sing manahipun ingkang putra pun dewa sekti. Pate talika basa wonten timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping gendoko? Kosek. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung pate talika basa. Ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih. Pemanggipun ngados pundi? Gandeng Gendoga iki asale saka negara Ngamarta. Mongko jare ning wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti, wong digdaya. Mesthi Gendoga iki wis dinahi mantram sakti, dinahi Haji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah. Mula miturut pamrayoganing pun bapa dina samengko anak Prabu Tusan lawan mate talika basa kon golek wong digdaya, kon golek wong sekti, kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa. Yen wis entuk mbuh Brahmana, mbuh Nalendra, mbuh Satriya,
diboyong marang negara ing pulung Kedah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendogae kita ira kelakon dibuka ngger Dewa Sekti. Mangyat kurdo sroma pangga wagut gatinya mawuk yat ira wang-wang bung ate wonten timbalan ora susah dadak mindho pokoke dadi pengendikaning bapa menemban wantrika iya mesine kowe wis mireng lho sampun mangertos yen to pangkene wis ngerti mara gage budhalo aja pati-pati bali marang negara ing kula Gedah Kencana namun sira ora nggawa wujuding pawongan ingkang keduga mbuka tutuping gendhoga priyana pamongan pancen ingkang wis digdaya sura sekti kalintang jayaning perang lho ngestaken dawuh kanjembatipun ing abdipun paltalika basa menjang rupa ora ketang sambung obor calon ing tamangkato dina iki nok nun nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih talika basa kuning lekas lukito lukito linuting kidung kadereng hamomong memangun manah rahayu jagat diobatur jagat pangestu ngurumi ladal laku malah untuk pegawian sing ora enteng sanggane aku didhawis po yang golek menyang endi dununge wong kang digdaya sarta wong kang ngampuh supaya iso mbuka tutuping gendhoga ing isine Dewara Drupadi ya ora bakal bali marang negara ing pulau Kedah Kencana lamun ora bareng karo sewijining menungso ing pancen pinilih iso mbuka tutuping gendhoga luwe prayoga tak ngambah Dirgantara enggal prapting ana ing tanah Jawa. Ngakungkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha gelar suwiteng sang wiku debya lah kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing Dirgantara penemban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun begawan Padmana Murti wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Nargopeni panjenengan sinten ditepungake wayaku patih negara ing pulung Kedah Kencana Rekyana patih talika basa Rekyana patih talika basa ya pancen mengkono wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan mboten nama kula pasang walet mboten nama kula pasang mantram nanging kula nuwun sewu inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana patih wonten ing pertapan Nargopeni mriki menbar
sajroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku. Liripun paduka maring dawuh pekaten sebab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Yen to dina samangka aku ki neng golek pawongan ingkang Dibya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda. Gandeng sampeyan penemban Padmana Murti. Pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih talika basa. Apa meneh yen to sang tapa Begawan Padmana Murti kuwi mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasilungan kasekten ingkang linuwih. Mula penemban dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan penemban. Ayo kersa tak boyong marang negara ing kula gedah kencana. Tulung ana Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun lir kincang ing risang mawe gandrung. Nuwun pangapunten Gusti Patih. Kula tasih kathah pakaryan janjanipun kula mboten kepingin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih. Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring kula gedhah kencana nanging kula mboten saged nderek kan jengandika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kalian kula inggih menipun cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta iki bisa mbuka tutuping gendhoga? Kula nyuwun pangapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju, sak bobot kekiyatanipun kalian kula. Mila sampun ngantos kuatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhoga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha. Yen amutusa Sang Sri cantrik wonten dawuh penemban. Meluwa Gusti Patih sowan marang negaring kula gedhah kencana. Tulung ana Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhoga. Menawi tatena mengaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kula. Siji gawe wiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Padmana Murti. Loro kowe bakal gawe wiranging patih talika basa. Aku uga bakal matrapi pagoman kelawan kowe. Monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Yo. Alukan lakune akas lumrika. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan waryayang bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune boyong ramyang lakuku ora weruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan. Penemban kowe sapa? Iradalah.
Lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa. Yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Narga Peni aranku Begawan Padmanamurti. Padmanamurti. Ya, dasar kepara nyata. Sampeyan Yaksendra sapa aranmu? Aku Buta Klihang Kabur Kanginan. Mendung kebaratan yang ngendi tibaku yang kono papan dunungku haranku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral dasar poro nyoto kowe gatini apa teko prapto yang pertapan kini golei dulurku tuwo dulurmu tuwo sopo Nalindring Dorowati Prabu Kresno ingkeng singlar kelawan kewajibane ingkeng ninggal kelawan kewajibane aku ora nerima ake. Kowe ngerti apa ora menemban? Wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru mergo aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna. Yen kowe ora ngerti kaya aja madeg sewijining brahmana. Pendhita kuwi awas was gethengesti. Lah kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa. Yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan. Kowe pandhita pulasan. Kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jerumu mambu. Wose gelem ngaku apa ora? Aku ora ngerti. Ora gelem ngaku obrak-abrik kaya. Kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung lulu rumangsa ora dolanan kelut. Lah kok dadi ketekan wong edan aku. Ratu Buta kok ngamuk sak kepenake dhewe. Apa mbok sengguh Begawan Padmanamurti ora iso ngembari marang panguasamu? Ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu legane ati. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing kowe ladala pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe. Aku ya iso gedhe iso wujud yaksa. Mbok duduhake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti. Ora mbok duduhake aja takon dosa. Oh lah dalah. Kegulung ku andamu lakon nak krek janggamu. Thank you.
Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa ing Kakang Semar kula jroning padha ngrantu lawan rawing Koko Prabu Ndarawati wis sawetara ninggal projing Dwaraka nggih bareng aku lawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta Kakang Semar kahanane kok panase ora jamak kula wis sumru apa Pak sumru sumo sladak sisan Petrus sing gedhe pangapuramu ha jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madal anggere ra jamak-jamak niki kok beda karo adat saben to lho mangriyen mangriyen sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok niki sinten sing nyopir tergandengan ngono to Pak ha iki rak lemahe kaya obah greg iki gek lundi ora ta ya lindu kok lundi heeh engko gek lindu lindu kok ajek kaya ngene iki suwene raja mak iki kudu lindu den niki enten apa kok kaya beda karo adat sabene jlamrung wonten dawuh diliyana kana inggih mestaken dawuh kan wis ketok ing dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau Petro lha pripun to kayana buta loro padha pancakara monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan wah buta pundi ya ceniningan gelut kok orang ngerti papan nganti gulung ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene ra jamak anu ndara ngasta jemparing disipat barat ngasta jemparing iki disipat jemparing ora sipat mbak sipat barat iki ndara Werkudara ya sipat jemparing mawon nek pancen buta niku gawe gegering para kawula ampun dikae urip ndara pejahi mawon pon boten apa-apa iya Bagong Nyobanda Yudha yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan Prayitna lumaraping jemparing saking Sang Arjuna neratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati estunipun kula sampun mangertos bilingkeng mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Kakawrapu
Semantara ugi kula ugi sampun mangertos Yayi. Bilih ingkang dados yaksa menika Maduka Yayi Prabu. Krana awrat-awratipun ngupadi dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu. Sampun ngantos tilar dhateng kewajiban. Momong dhateng Sangya Para Pandhawa minangka pujangganing Para Pandhawa. Yayi, kula nuwun mapunten. Estunipun kula mboten supe. Namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata. Supados sak mangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Koko Prabu? Jawata badhe madhedhaken kanugrahan. Ing wisasten wahyu panca purba. Monggo sak nyatanipun sak mangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling Nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhok wonten papan denengipun Nayaka menika kala wau. Simbo karepake Nayaka piye? Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sakpungkuringipun kakang mau apa ana ning Amarta nara lakon? Yo. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya sediwa. Tumuli anakku Gatotkaca dipapanake ning Gendhoga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek. Iki mau aku ketekan Patih, arane Patih Talikabasa. Ngandhakake ana nalindra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau? Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo, padha dinteni ana negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgondani. Kepiye munggo kanane sarta kaya ngapa ngaturi anakmu Pringgondani? Wah, iya. Jurit Gong Maguru Gongso ing Patih Talikabasa wonten timbalan jinu. Wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggap kuat mbuka tutuping Gendhoga. Nggih. Menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Sita. Ingkang saga mbuka tutuping Gendhoga malah upatanipun Cantrik menika sampun sumpah prasetya. Menawi piyambakipun boten saged buka tutuping Gendhoga. Ami lalu kapidana pejah wonten negaring Pulau Gedah Kencana mriki piyambakipun boten badhe selak. Kaya ngapa kon buka tutuping Gendhoga iki Cantrik Mayangga Sita kuwi? Talikabasa. Mangga Sita inggih kasinggihan sinuwun. Mengwujudmu Cantrik, kowe mung Cantrik ing pendhita gunung. Apa kira-kira pisang maweh gandrung? Sigra buka tutuping Gendhoga.
nalika semanten cantrik mayongga seta kaya tangku wawa mbuka tutup ing gedhoko mila sigra matek aji mangundri nalika semanten ing wonten salebeting gendhoko nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jeblug punang gendhoko ngengingi kuwandaning kancantrik mayongga seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman miwa Raden Gatotkaca sigra geblas saking negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti. Jajaran sukertaning bawono bapa penemban ana dawuh apa nggir Drupadi kok malik bringosen ngaten niku pripun eh atalah sajaipun tiyang Amarta sampun ngapusi dateng kula dipun bujung sinuwun wah adalah nantang karo Prabu Dewa Mujur atur kalian paman Stiwo. Tiba padha wae. Matura karo panjenengan ingsun. Sawet kula dipun dawuh gundhel tutuping gendhoko. Namung wonten tetiyang ingkang saged buka tutuping gendhoko wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing iso buka tutuping gendhoko wong atuwamu ning mburimu. Sinten? Kakang Anoman. Lho. Siwa Mayongga Seta. Inggih nggih kula nyuwun pamunten. Awit kula dipun dawuh dening Sinuhun Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Kasinggihan mekaten, Tara, apa? Ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti. Karepmu. Yai Prabu Darmaji ken mapake nalindring pulau gedhah kencana. Wah, iya. Prabu Darma Kusuma kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Maduka kedhawering dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa ngebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apes-apes jarine garwamu dilebokke ning gendhoko mar tak buka tutuping gendhoko kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka pulau gedhah kencana. Sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami.
dene menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sak mangke kula ingkang mrapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sak mangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun mlaturi maringaken. Kowe ora sapus-sapus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi winengku garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semanteno Gandeng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdi pun Unta Dewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun kenging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Punta Dewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antara Sang Hyang Bathara Indra. Wah, mati aku. Wah. Oh, mati aku. Kau paduka ingkang mimba nalindra. Iya, Dharma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding nalindra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhake kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Purba. Panca Wilangan 5 Purba wis ngarani Yakti Pandhawa ingkang wis minangka dadi utusaning adil Nerdya Murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candhala. Satemah jagat tukul ya kuwi tetukulane ingkang awoh katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan. Aturaken panuwun ing tanpa pepindhan pukulun. Dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Punta Dewa. Muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya. Sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ana ing jagat raya. Sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar nyekebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumandhing siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Punta Dewa. Yeah.
ditunjuk Penemban. Oh, anak Prabu Ngamarta menika. Inggih, Bapa Penemban. Oh, inggih. Kula tampi, nggih, kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Sekolah Lima dening panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, inggih syukur-syukur, nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna iki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggir anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya nggir. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Sekolah Lima tampan ana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Punta Dewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nklos Dewa. Durung nganti rampung li padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa, pengestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petro tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Pono kawan. Kula pun dinggo jimat. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ah iya Bagong, pengestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bukti kula kunjung Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pengestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna munjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi dalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dinggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawe ning ati. Ning kudu milih tok teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit ireng pulon pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenar to mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara ku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah.
mengratan gede tak naik plakat gede banget. Semar arep bangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok. Wae ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Anje sak nambani aku. Oh, tok nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, ngeramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Neng saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yang tau bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kademel iki, mula praptaku ana ing Karang Kademel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula mbangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kademel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakayana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kademel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten.
ampun kok kula sing dandani. Eh, sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Mboten. Mula nek begawan duno rawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku meng ilmu celimen. Ngelmu kula niku meng ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh. Kapanditan dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa bloko suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula. Sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi gone. Lole semono lante dolo awala ya kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cecok kowe yen kok ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Neng klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan? Yen Pandhawa mbok mban cindhe, yen Kurawa mbok mban siladan. Ing atase aku apik-apik sawana ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemu ning nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring begawan Durna. Nyerekake ati ning begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun begawan Durna. Lah kok sakniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe begawan Durna, sing dandani ya kudu begawan Durna. Yen ngono terus Pandhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ra nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku Pandhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku Pandhita kok isih gampang nesu. Monggo Pandhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wis watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur.
Sing marai Kurawa elek ku dudu Begawan Durna. Eh, sinten nek dudu sampean? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik mate mengki ndak. Oh, kula rumoso ki jenan ora ndi kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Eh, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana. Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges bapa Durna menika mboten lair batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudha paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena sura, Gong. Edian Gong. Gong, eh. Ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semari. Lho. Aku wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mo. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta, tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu. Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ayo, ning ana sing kata-kata sing jajahi kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja mung kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula Karang Kadempel ora diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa wing? Lho. Iki nek ora metu golek rokok sik.
Nyemel angin. Siapa ini? Terus yang mau ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Kuwi aku nesung kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesubul kula dapusi Petro. Ra kula isin. Ning nek pancen nyata niki mung suwe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudu ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getih kowe, Pak. Karang Kadempel iki bumi kelahiranku. Karang Kadempel iki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakane bumi kelahiranku, sedumo bathok sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku teratapan ya, Truk. Kula to yo kula. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe monggo menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae yen ngono kowe wani karo Begawan Durna lho ameng kowe kok dur aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Begawan Durna rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok rumangsane iki iki tengi era jamak-jamak keleke sabune garing barang ora dibilas ana banyune entek lagi sabunan ya mulai yang mencerita anduki piye to le wis meneng apa lho nek ngono kowe dadi upalange Begawan Durna arep mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe enggak Kurawa. Haah. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok teratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nemeh mungsu Begawan Durna, ngendi papane wong neter kating dayan. Wah, panas maning jajaran surtane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo. Kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora tangan dadi tinggal loncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, dewek.
Kang ora ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane terus ngeblak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kula kiyar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna. Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku anggis nesu ngene iki sawise ora tak basani. Tak sawise tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Wlho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugong susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups bareng. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rai sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dituru Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Kok ra iso wae. Lah kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklut su wale. Maksud lu? Yen pancen garwani karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa? Mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, Gong. Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean berani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti ya kaya ngono tak? Blusuk nang kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampean niku cilik. Tak totke nang dindi dolan nang dindi tak totke nganti sirah tanggo sikil sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa rarake ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngelek oh terus semangat le oke semangat romangsane wadake. Hah? Aku lah takut. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati. Banyu Suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tengene Mak Senut, Senut. Anggere tak anggo bengok Mak Senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh.
Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari niku mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bhargawastra, ya ta? Hah? Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengin dlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya. Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor becik. Oh, tante. Ngawur. Oh, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok di. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan nek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewadene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya wis patenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Businé ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok gundulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra taun. Oh, katakana wis ae. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku, anggape kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to kaya cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol tahun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun mang gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah. Mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sak tak omongke apa. Apa jenenge iki? Ala apa? Ah jenenge sprinter. Kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum dasmu iki kok.
kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piyai mbok ngene iki. Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandhemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepaksane ngonten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki areman, iki areman. Terus, terus main gagar otak. Aku entuk masa sithik kowe iki. Mangsa aku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopong. Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sebenarnya dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur ranggre karo wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggape apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung. Nek aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, Tru? Ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih, ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan mboten, jaman teng kebon nika. Dolan ning tengah alas ning kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, ya matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya padasnya atas banget ya. Juluk-juluk bareng jeruk itu terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Wah, nakal ya jamak-jamak. Loh, ngapura. Kelingan tau? Kelingan. Asem ya. Kayak lengi-lengi seperti iya. Ngonten nih kula labuhan kula. Iya. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora.
Kae ra senengane Roman ta, Truk. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndoro Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndoro Janaka terus ngrangkul terus do jak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi.